Kita omongin gue kue kabeh ya. Pengen ngerti nggak apa sing luwih pedes teko Lombok sing cek tak ulek iki? Cocote tonggo. Ngerti nggak? Luwih pedes teko Lombok sing tak ulek iki. Kancane duwe apa diomong. Kancane Ayu Titik merusuk diomong. Kancane Sugih Titik diomong. Ngomongi, apa kayak nyupang? Apa kayak ngene? Kabeh-kabeh diomong. Duwe motor anyar diomong. Duwite akeh, apa meneh diomong. Diomong sana sini. Suwe. Pokoknya nek cocote tangga kuwi luwih pedes teko Lombok sing tak ulek iki. Ngerti ora? Kuwi jenenge cocote tangga. Mbok dadi tangga kuwi iki sing apik. Sing bersahabat. Ojo omong sana, omong sini. Delok tanggane maju ki bersyukur alhamdulillah. Sopo ngerti kecepretan? Ora diomong kono kene, kono kene. Kuwi. Saiki wis ngerti to? Apa sing luwih pedes teko Lombok sing tak ulek iki? Camkan baik-baik. Cocote tangga, you know? Yes.